aja turu sore kaki janji sabar lan ora kesusu sawae jembar-jembar paine bal-balan kaose biru
Bengawan Solo suarane elok ya Mas Gareng. Iya. Ora apik apa mbok jak. Butuh sedotan Pak De. Butuh sedotan Pak De. Raiku ora kena sekringet tok, kesemprot iki barang. Lah enten apa ta? Lah wong tak coblosi mak crot ngono ning raye. Ngono kuwi ngunjuke nganggo sedotan Pak De. Anu diselang. Diselang. Kemakine lho. Ya, neno. Wangi. Hop, ganti Mbak Eka. Ayo. Coba kutut butel iki kaya apa? Butel ra ketang siti enek buntute. Oh iya. Ning pelah. Ya. Keringan. Luar biasa. Jas. Piye Mas? Piye? Elokane titaing Gusti pancen ana kekurangan lan keluwihan. Nggih. Katane dedeke mung sak pathok suarane kok apike ra ono. Ngenyek. Atok piye to? Ngene iki jenenge saka tanaman nek cilik ngene kae to, dikok Heeh. ora iso gedhe. Kuwi jenenge bonsai. Nek larang nek didol. Mahal lho Pak Deni kok. Mahal. Bonsai. Heeh, bonsai. Oh, aku kulinane bon utang. Apa kuwi? Lah ki bonsai aku bon utang. Heeh. Wong anune Ya aja ngenyek sindene kaya pathok ya. Heeh. Lah apa? Ya. Ya mboten trima. Heeh no, ya sakrana ya tugelan debok. Rungokno Pak Bayu Juragan Gedang rungokno. Engko juragan gedang. Aku tebok. Wis pokoke suaramu apik. Wara-wara. Wara. Kaget aku. Aku kok Pagelaran wayang kulit Hari Wayang Nasional tanggal 4 sampai dengan 11 November nggih, di Maracas Square, Bekasi. nggih, Nggih, alun-alun Pondok Ungu Permai. nggih. Penyelenggara Pepadi DKI Jakarta. Nggih. Waduh. Wonten wajibipun
200.000 rupiah kagem Mas Gareng. Alhamdulillah. Gareng wayang kulit. Nggih, tur nuwun. Oh, sesuk tak suwek-suwek kuwi. Ya, Mbak Eka. Cetok. Aku wis entuk saweran dhewe kok santai. Oh iya, heeh Pak De. Yo. Hanggung nyaman Menoe mana Yo, wiwit manggung, Mas Gareng. Nun. Sing ngempul diabani. Oke. Ya. Rada cedhak ono, men cetok. Oke. Ya. Ya. Or ketakong kempul kon. Bagus. kong Pindho kon. Bos. ketakong Ping telu kon. kong Papat kon. Yes. ketakong Lima kon. Rusak. Apa kok rusak piye? Rusak kutut manggung ora lesung jumengglung. Suwi timpal-timpalan. Bali-balan kok. kreatif kok. Ayo. Sing apik to? Lima sing apik to, Kon. Kok tak tukoke jaket TikTok. Ayo, Kon. Oh, apalane lesung jumengglung. Nah aku isin kowe ngatasi wis dituruti kok ora disawer lho. Aku ya bangeten. Monggo sak aji kempulane 20, monggo ping 5 100. Sawer. Nggih napa nggih? Nggih. Oh, sawer 100. Aku kudu nyawer. Sing ngempul. Perwira. Aku ki lanange jagat panusmane jajelanan. Amin. Perkara nyawer ngono. Pak De Gareng. Wah, aku ki ora iman yen kanggo sedulur kanggo kanca apa ndi sing ana. Pak Agus, Nah. Ora sing njaluk kono kok. Loh, abak njaluke nyir mentale ora kuat, ora cair lho. Walah. Wong senengane. Ayo, sawer sik. Mosok lagi tememplek ngene wis. Jare perwira Perwira, ayo. leleteking jagat lho. Aku ki sabda pendhita pangandikaning ratu, sepisan dadi. Ngon. Es. Ngon. Aku ki terkenal maklar sawer. Ngon. Mengko mulih mampir res area Royal. Royal mangan. Royal mangan, Royal apa wis Ya. kuwek kok. Oh, iya. Wah, aman nih ya. Aku duwe backing, nek duwe backing bagus kok. Iya. Nek kene kowe njaluk pira lho cair. Wah, lho duitku dhewe ndi? Nek kuwi lho. Lah nek endi? Niku lho Pak De. Niku no. Nek Iya. Mustaka iki lho. Kemarin cedak copet wedok iku deni. Ora mbok nyilih tok. Apa? Mbok nyilih aku ya pengen ndemek duit. Wah, wingi sing 50 we rung mulih kok. Nyilih tok ora oleh. Iya, Kak. Monggo monggo. Nenoe nano. Monggo monggo. Monggo monggo. Mangga mangga. Monggo monggo. Nenoe nano. Ayo. Monggo monggo. Gemanggo monggo. Monggo. Ora mangan lopo matane pedes. Nyapa Pak De kok dolanan kapas dekokne mripat. Kupinge sisan kok Irunge nggih sisan lho Pak De. menawa kan sampe Kowe kok keringat. dong ngajak patiku kowe darep rebutan warisanku kok. Hati piye to? Wong kene Pripun, iki Pak? menjaga kebersihan Lah iya sampe to, keringat karena masuk ke globor anune. Pancen wong iki nek piyai sepuh ki anu angel, lagi-lagiane angel. Dieman ora iso. ora kenek kok piye. Ning ketae koyo aku ngajak patiku. Ora mung ben Yo. kotor ngono lho. Hang, yo. Apa?
Pokoke saiki ana omongan ra enak. Ya. Anggo nyamang mana nyapa Utuh rapati lara bareng ki kruwak wah jarem iki. Yo, Pak Rizky. Ayo. Pramitra kami Wilujeng rawuh ipun Pakde Gareng Semarangan. Semarang tok Semarangan, kok dadi garangan. Ora tak kok ngono kaya hakim garis. Hakim garis. Hakim Yuk. Ano, yo Kak. Yo, kudu nyelak. Gedhiwekku lho. Sok bater baekmu lho. Yo, Kak. Wangi. Kudu nyelak to. Yo. Endi? Tutut manggung tutut Terima kasih, matur nuwun wis diaturke. Mbak Rizky lenggah ganti Mbak Suci ayo rene. Eka ning ngono sik, aja lungguh sik. Mriki Mbak Suci, monggo. Enggak, yo mentaram duduk. Yo. Ae aoe. Tok. Mas Gareng, negarane dhewe niku kaya akan budaya. Leres. Gitu. Mula saiki ayo dikompliti. Kula mawis nyuwun Gagrag Banyuwangen saiki Jawa Barat Bajing Loncat. Cocok. Gen dibawani Mbak Suci. Heeh. Engko terus ditembangke Bajing Loncat. Cocok. Terus sing beksa Mas Gareng. Ya. Aku meneh. Ya iya to Pakde, Pakde Gareng Semarang wis terkenal.
saka Ngesti Pandowo senior penari pembagian tugas lah kae sinden Darsana kae nggo apa dari sini Weh, kae iki mengestoni. Oh. Gue mengestoni. Budal ngono tok aku wis seneng wis rasa. sing bakar rungso amburi kelir yo Ya. Ayo dibawani sik. Gagrak parahyangan engko dijaiponge. Nah, maka pamer budayane dhewe ning mancanegara. Ya iki ge dipirsani yen Indonesia iki beraneka ragam. betul betul Nggih. Ya, Pak. Gampang rebat. Gusti agungan panjawat penyebat hanulangku Nano. Ya. Enten apa? Enten apa? aku menghindar kok kowe kena iki Kaget. masau iki bengi iki padha musah manuk apa piye to kok iso gebor Ayo Mbak Suci. Ayo, Mbak Suci. Alas. ngeras Yo, Hendro Catri, monggo. Yo. Hop.
Mbak Suci suarane elok, jogete hebat niki saking Pak Agus, Rp100.000. Eka yang ngono jogete apik banget malah luar biasa. Itu jatah 100.000. Joget ora wong loro tok. Aduh. Sing joget ora wong loro tok. Lah terus? Tritunggal aku yo melu. Lah nggih alhamdulillah wis wajibe ta ya. Jogete apik kok. Senior kudune ngomong karo. Lah iya, mengikuti, mengikuti. Ora duit ki ora ono senior iya. Lah piye Pak De? Rata-rata. Oh rata-rata. Lah mong bagane mung iki tok, bajing loncat 200 tok kok. Oh, alah kok golek kok bajing liyane. Niki anu enten panyuran lagu saking rencang-rencang KWN. Oh, apa lagune? Lewung. Oh, Lewung. Oke. Sing napa penyunan sapa mau? Sing nampa kula. Ah, wajibe pira? 100.000. Ah, ya ben adil. Mbak Suci wis awakmu wis. Wis ngono sarmu. Mak kuwi kena Mas Gareng. Oh, Pak De Gareng. Wah, ngono ku lho kasihan sosial. Wis. Nah, lungguh ka? Nggih. Kok tak duduk. Heeh, yo Lewung Mas Gareng, yo dinyanyake monggo. Monggo Pak De Gareng. Aku rapal. Aku rapal. Ora apal? Ora apal. Ayo kekno sing apal rekno duite. Sing apal Eka kok ya. Sing hafal. Nggih, sing apal wae. Aku hafal. Rapal. Hafal. Ah, Ra ikhlas to. Jare gak hafal. Aku sing hafal kok ra ikhlas. ras. Aku agar kepethuk sidat bentuke kaya kotak amal wis. Ngono ora ndang nyumbang, ket mang. Iya. Apa kene buke dhewe butuh. Maka ayo, Lewung cara diaturke. Maka, ayo Lewung. Yuk. Agem rencang-rencang KWN, SBA, SMC, WMC. Ai ai. Ya. Tadi
150 kelarangan. Simbale iso renyah suarane. Sak dram-drame. Ayo, nah ayo. Nanda. Yo, bar iki digarap gedruk. Ya, gedruk. Yo. Awas. Coba ditesek Pakde. Dung tetek Pakde. Wale. Dung tetek gedruk. Dung tetek kok tetek dung. Dung tetek. Dung tetek. Wis sepet. Nah, ngono Oh, pinter cepet. tenan tang ding tang. Wis sepet. Dimo wae. Nggih. Timbang bali ning Ragunan. Ah, ayo. Sabtu pandita ratu. Ayo. Hei. Mugi Gusti Yo. Dung. tanggung jawab. Wong kedrap diculke iku. Ternyata ketoke ringan enteng jebule ya butuh tenaga power. Mula urip ning donya kuwi aja sok maido. Nah, ternyata yang dilihat ringan ternyata berat. Lah, ora ana barang kok disepelekke, aja nganti nyepelekke barang sing rupa sepele. Abot lho. Ayo. Abot tenan. Napasmu lho Pak De, napasmu mungkin. Aku bedhok ngono kuwi rasa udok kok nguk. Napas buatan ya Pak De yo. Napas buatan yo. Ya. Oh, Dedi. Ora. Kuwi lemu, napase akeh. Ya ben iki sing cedhak iki dadi selak modar no. Aku. Heeh. Anu Mas kompresor Mas. Modar ngono. Ya, Kak. Ya. Sabtu pandita